Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat malam para subscriber dimanapun kalian berada. Semoga kalian diberikan kesehatan, kemudahan segala urusan, segala niat dan hajatnya. Amin. Oke, pada kesempatan malam hari ini pengen sedikit bercerita ya. Pengen sedikit bercerita tentang seseorang ya. Saya sesekali kalau teringat orang ini, terkadang saya bisa jengkel sendiri ya, sahabat. Bisa jengkel sendiri. Kenapa saya jengkel? Terlihat banget, sahabat. Terlihat banget rasa tidak pedulinya, rasa apa ya? Sia seolah-olah ini dia itu itulah. Nah itu, tapi ini bukan dari keluarga manapun ya. Yang jelas saya ngevlog, tidak saya sebutkan namanya ataupun alamatnya ya. Makanya terkadang saudara itu ya hanya tahu di mana salahnya, tidak tahu dalam kesehariannya. Dan makanya kenapa tak dulu ya toh, tak ngusah coba. Jadi makanya nyapa toh aku terkadang berpikir ini dari salah satu saudara saya ya, bukan dari saudara istri saya. Ini sebenarnya masalah pribadi, lama saya pikirkan ya, tapi ya bodoh amat. Saya nggak mau berpikir yang aneh-aneh, tidak ingin berpikir yang neko-neko. Yang jelas saya itu tahu orangnya, dan saya juga belajar memahami karakter dan sifatnya ya. Setelah hampir 2 tahun ya, sahabat, saya rasakan ini bukan masalah dari mertua, bukan dari istri saya, tidak, tapi dari salah satu, tahu kan maksud saya. Nah, jadi tempo hari yang saya bahas tentang istri saya dimarahin ibunya, jangan katanya dari ini oleh metu, oleh jajan naik, anak itu tinggali radio peni. Sampai sini mana buktinya? Ya, saya tahu kok siapa yang mempengaruhi, siapa sing nggih pengaruh ning ibu mertua kuwi sapa, aku ngerti ya. Ya masih yo dia berkorban, berjasa merdulek ning ewangi, tapi nek ujung-ujungnya ngeritik, tapi nek ujung-ujungnya tukang ngujui gitu, bujui ben ngomong ini, ben ngomong ini, tak liteni ae boleh ya.
Ngene yo. Sing respect iku malah ngene bolo. Sing respect malah wong-wong liya tanggane itu sing respect karo intine iki karo bojoku apa karo keluargaku lah. Tangga-tanggane kono sing malah respect. Tapi nek mbok poe iki lho, sing mbok poe iki ketoke no piye ngono. Ya. Dan padahal dekne iku manggon ning omahe maratuwane gitu. Manggon ning omahe maratuwane ya dhek dikekne omah. Ke omah dhewe gitu. Tapi dhek iku diireni karo maratuwane sampai gak diloroi. Ngono ya. Intine karo maratuwane iku. Nah, iku contoh. Aku ngerti bolo. Aku iki disemak wonge aku ngerti. Sing nyemak ki ora aku nek tangga-tangga kene apa tangga kono wis ya aku gak mbu. Wis gak urusan. Terserah. Ya. Tapi nek sing nyemak ki dulure dhewe. Ya. Terus ngeritik, terus ngomong gitu, gak wani ngomong dhewe. Itu dilewatne wong neh. Dan wong iku sapa? Tahu. Ngerti nang ngene. Aku nek teringat kuwi pegel lho. Jan jengkel ngono kae lho. Kayak ki oleh ngomong iki maksudnya ngomong iki oleh tapi ora usah berlebihan ngono lho. Itu nek wani iki ngomong ning ngarepku langsung. Ya, nek wani iki ngomong ning ngarepku langsung gak apa-apa. Ojo ngujuki ning nguriku. Terus ngomong ini lewat WhatsApp. Kayak aku ngerti sapa sing ngomongi tentang maidu kuwi paidon kuwi sapa aku ngerti. Ora perlu tak sebutne wonge. Ya, bolo. Aku kok kadang jengkel angger wong iki jengkel. Karena ngene. Setiap wong kan batinnya beda-beda. Dan setiap wong ini tingkat kebatinan dewe-dewe. Nek aku secara lahir dan batin secara lahir lah ketoke ndek iku apik ning aku, tapi batine sapa sing ngerti. Nah, wong iso maca batine wong. Kuwi ora kabeh wong iso. Ya. Tapi didelok saka gerak-gerike ya, dari raut wajahe gitu. Cara ngomongnya kuwi ketara bolo. Ngono lho. Makanya kenapa aku sering belajar pertama sabar gitu. Belajar sabar jenenge kuwi. Belajar nerimo. Ya. Belajar ikhlas. Mergo kabeh wi enek kaitane karo batin, karo perasaan, karo rasa. Ngono bro. Di makane enek opo enek ngomong ki apik elek, aku ki iso nyaring. Ketoke ngomong apik ning ngarepku tapi ning gurine malah ngeritik aku, malah menghujat aku gitu. Malah maido aku. Berarti ngono ya. Biasa bojoku lah maido aku ngono lah. Bapak maido anak iki sebute maido aku, maido bapakku ngono lho. Ini bukan dari keluarga sini. Ya, saya jelaskan ini bukan dari keluarga sini, tapi dari keluarga lain.
Diku bolo. Wong ketemu pas taksiyah iku ya. Ketemu dene iku digonceng karo anake. Yes dek iku sebatas tok. Senyum ngono tok, sumeh ngono tok. Aku pun yang bedin wes. Ya. Karena aku pisan. Aku nek meh dolan ning ndi poneh tujuane merono gitu. Nek ra penting wayah bodoh apa wayah apa ndak bakalan mampir aku. Ya. Mergo aku ngerasa wis dipaidu ngono lho. Ngomongi gitu, tapi intine maido lah. Dhek ora ndelok prosesku. Selama iki karo bojoku karo anakku karo bapakku ning kene iki prosese omah-omah belajar omah-omah iki sing sering ngelikne apik awake iki sapa. Ya, sing ngajari aku langsung iki sapa. Ngertimu ning kono butuh ya ning kene iki kabeh seger waras. Gitu ora enek halangan apa-apa wis ngono lho. Rasa maido. Ya, nek dipaidu iki gelo apa ora jane. Ngono lho. Ya, mungkin cukup sekian vlogku malam ini. Ada part selanjutnya tentang apa ya? Podo lah, temanya masih podo. Oke, terima kasih. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.